What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? Hei. Kon sapa? Iya, awakmu sapa? Awakmu sing kecelakaan otol ya? Eling. Anes. Mosok kon kalah. Iya, awakmu sing kecelakaan nang tol kan? Kon demit tol ya? Kon tekan ndi mau? Lapo kon melok aku? Aja ganggu arek iki kerja melok aku. Mesakno. Wis mulya. Mulih. Wis mulya aja ngalih balik nang ngone asalmu. Mulai. Daripada tak paksa lho. Ayo mulai. Balik nang asalmu. Asalmu nondi? Kerja lho iki golek pangan. Aku kerja. Ayo mulai. Mulai. Ayo. Daripada tak paksa lho. Kenapa? Siapa jenenge Mbak sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Kenapa? Mak sapa? Mak sapa? Mak sapa? Matin. Mak Tarti. Mak sapa? Putumu iki nyambut gawe kerja.